banyak banget poco Jawa lho. Gatuke kali Islam teng pundi? Islam niku yang ngulangi aja lali mbah buyut mumbien. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko mburu-buru ndongakno sing lunga dhisik. Nah, wong Islam niku golekane gampang wong ana kuburan. Kuburane lah kuburan kok kon ziarahi fazuruha. Mula ziarahku kubur. Lah nek ning kubur dikandani urung mati mbah buyutmu iku. Meng isih urip meng kowe radong. Bal ahyaun walakin la yasurun sik urip meng kowe raro. Mula ila ruhi ila hadro hadrati mau merui kaki danyang nini. Jadi niku basa Jawa iki ila ruhi ila hadro hadrati. Iku lah wong matimu ya gak ono panganan sing akeh cara Islam. Sedekah ono sing akeh. Ya, panganan aja mbok gele kuburane. Panganan dhewe sak kancamu sedekah. Mula srodo nyadran klebon istilah anyar saka basa Arab Islam sedekah. Sedekah mula akhire srodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula terus ono istilah sedekahan, cekak edekah. Han, berhubung sing disedekah itu wis mati neng jero bumi, mula ono istilah sedekah bumi itu mek ngono tok. Mojo kok ono iku demet danyang lho iki ra Jawa. Mulane wong nek ra Jawa ra gampang paham. Wong Jawa niku bahasa Arabe salat wis tekan Jawa dadi sembahyang. Kaya kula mestine syaikhun dadi kiai, ya kudu ngerti ngene-ngene kiai gak menungso to ana kebo ya kiai slamet, ana tombak ya kiai pleret. Nek ora bakal ketlesut, nek iki kiai haji ora ketlesut. Gusti Allah ning kene dadi pangeran ora bakal ketlesut karo pangeran dipo negara ya ora. Mula wong karanganyar sing ngopo Gusti Allah sing ngecet Lombok ngono ya enek. Nabi jadi kanjeng ora bakal keliru karo Dimas kan. Kanjeng niku Jawa niku wis biasa. Angger muni minuman botol mereke apa niku aku. Aku wae ora bakal keliru. Tuku Adidas metu aku wae ora bakal keliru. Wong mriki to lho ana RE King jenenge Honda. Iku ora wong Jawa apa ya tumon. Hondamu apa Mio? Honda kok Mio. Mio iki ono kabeh pembalut ya jenengane Suf. Kabeh pompa air jenenge sanyu. Sing paling parah ini wong Jawa niku riyaya suguhane kongwan dibuka isine renggi. Renggi nah iku lumen-lumen. Lho ngono ku nek ora paham ora Jawa. Mulane wong sing angel pahame diarani ora Jawa. Ono mantu ora paham pisane maratuwane ya ora Jawa. Lah wong Jawa iku gampang paham. Mula dengan cara-cara kaya ngeten iki Islam niku dadi kuat. Nggih sedekah dekan, sedekah bumi. Ana sing ngarani wong kiyane angger teko dungane Allahumma barik lana kok burak-barik. Mula ana sing ngarani barik, barian. Jawa iki ngono jenengan. Lho akhire napa? Lah wong sesuk iku ulun ruhani. Sampeyan arep nyongsong ruhani sing apik awake diresik. Resiki kebiasaan resiki najis ngresiki hadas niku wudu kali atus mulo ben awake resik sadurunge nyongsong rohani wong Jawa nek arep poso padus sande ngono iku kok bidano ledul cek ora pahammu karo wong Jawa. Lho akhire sing kaya ngeten niki ndadosaken Islam teng Indonesia niki regeng rame indah. Dan keindahan Islam di Indonesia hari ini menandakan dunia mengakuinya. Bukti di nopo ditinggal Nabi Islam teng Rusia ya wis macet, ditinggal Nabi Islam sing pindah teng Eropa ya pun macet, sing teng Afrika ya ora mlaku, sing teng Cina ya macet, tapi yang di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, musola langgar paling akeh Indonesia, wong apal Quran paling akeh Indonesia. Lho ngene kok mbok lolokno arep mbok model kono. Wong sing ning kono wis macet kok arep pindah model kono digawa rene. Lho sing paham
Nono nek ana sing model-model ngono wis rasa dirungokno. Dino kene wong Jawa dijak bakas katok cingkrang ora sembar rungokno. Wong Jawa kok dijak bakas katok cingkrang. Wong Jawa iki wis beres urusan katok wis rampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para binisepuh, sedaya tamu undangan, hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah kita panjenengan sedaya saged dipun klempahaken dalam rangka pelantikan PAC Ansor Jaten. Jatene pundi? Oh, Kecamatan Jaten. Kecamatan Jatine. Kecamatan Jatine. Sing dilantik kok pundi menan? Pun dilantik. Sampun. Sak dongakno muga-muga manuk klathik cucuke abang. Bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk klathik cucuke biru bar dilantik terus turu. Oke. Niki pun lumrahe menungso niku enten pelantikan, enten sing ngurus enten organisasi niku lumrahe menungso. Sebab ngurus menungso niku mboten gampang. Di antara makhluke Gusti Allah niku sing urusane paling angel niku menungso. Mulane berbagai organisasi ya tumbuh, lembaga pendidikan tumbuh sebab arep ngurusi menungso. Bab ngurus menungso niku paling angel. Di antarane makhluk niku lha enten tiga. Enten tukulan, enten dok-dokan, enten anak-anakan. Dok-dokan niku bangsa pitik, bangsa lembok depne nang aku yo malah ra keto. Yo Kang. Lah. Kok disuluh. Kok disuluh ya ra keto. Wis to peteng-peteng dite ora apa-apa. Dadi ndok-ndokan niku kados pitik niku ndok-ndokan, boyo niku ndok-ndokan. Wonten tukulan, kados wit niku tukul, pelem niku tukulan. Lah enten anak-anakan. Anak-anakan niku termasuk wedhus ana sapi, ana kucing, anak-anak, nah, termasuk menungso. Menungso itu anak-anakan. Nah di antara makhluk Gusti Allah sing rupa ndok-ndokan, tukulan anak-anakan itu paling angel urusane itu ngurusi menungso. Itu paling angel. Sampai nandur pari itu disirat namun tukul itu sawah. Nopo mari nandur duren. Nopo male semongko metu bareng eek niku tukul. Kates bangsane niku kulo gampil. Disiram sak wulan pisan rampung. Ndok-ndokan pitik niku bar netes ya mlayu. Pomene mentok bar netes niku langsung nglangi. Anak-anakan iki sami anak wedhus sore pun mlayu. Tapi urusannya paling angin, urusannya anak menungso.
Niku sangang ulan niku sederenge saged napa-napa. Digalene pinggir pager niku sik mati dirubung semut. Coba jajal. Sakurepe langit, sak lumai bumi niku paling angel urusane niku lak ngurus anak menung. Manungsa ning jero weteng niku lho. Sapi niku nggih mlayu-mlayu niku mboten napa-napa. Lah anak menungsa niku mengkurep ngono mati. Gawe pelayan saking angele ngurus anak menungsa. Dadi sakurepe langit, sak lumai bumi paling angel ngurus jenenge anakan menungsa. Tapi mangke nek pun gedhe niku merantasi. Napa-napa montek ngene pus ketekan anak menungsa lho. Nguragase masyaallah. Sapi niku ketriyen nggih wis ngoten niku wong sapi. Pasrahno jagal pun rampung. Pemene kok mentok netes culno kali men nglangi. Wah anak menungsa niku nek pun gedhe masyaallah. Cilik diombeni banyu niku gedhe niku arak mlebu. Napa niku obat walang sing warnane cuk kuning coklat bekunang ngono apa ciu mlebu pakane gedhang ngene gedhe cilik mam gedhang melet-melet ngene ngene gedhe niku apa mlebu aspal doyan cor mlebu ambu sing wangi disemprot-semprot ya diambus wis ngerti pojok iku ku badhek ya di ambu yo ku anak menungso. Mulane ngurus anak menungso niku pancene nggih. Yo ora gampang. Tapi yo barokahi. Ngurus anak menungso niku barokahi. Perasane wong ngurus sapi niku luwih sugih timbangane ngurus menungso, mboten. Uang niku nek diitung-itung antarane ngurus sapi kali ngurus menungso. Niku mbateni ngurus menungso. Mbok lemes ngoten niku, mbateni ngurus menungso. Sampeyan ngurus taek sapi paling dadi pupuk kandang. Tapi sampeyan ngurusi taeke menungso, duwe pabrik pempes. Dadi mbateni niku ngurus anak menungso. Sampeyan ngurusi anak apa taeke anak wedhus niku paling mung duwe kompos serintil. Ini anak tae anak menungso di pabrik pempes triliunan aset ini. Padahal lu ambune ora enak. Ana negara niku iso sugih niku gara-gara ngurusi raine menungso. Prancis lu sugih ya gara-gara ngurusi raine menungso. Ngurus idep tok ya. Sing ditambah tadi dawa terus ngebiok-ngebiok niku. Niku menghasilkan industri salon, industri lem moto. Sebutan kata, betul-betul umum. Ngurusi lambi ini menungso niku, lambi tok. Niku pabrik lipstik sugih kabeh. Sak kutha Paris niku isine mengurusi lambi ini menungso. Mboten panganane, ning lambine tok. Nah, mulai sampean kadang-kadang wong kok rapate di duwe ya rapate ngurusi menungso. Ngurusi ana ngertos ana. Wong nek bar mangan terus untune niku lak ana kuning-kuninge ngoten niku. Napa wong muring ngareno? Gudale menungso. Niku ngurusi gudale menungso niku. Niku iso duwe pabrik rok, duwe pabrik sikat ngoten. Di pabrik odol. Wah di masya Allah ngurus menungso niku sing makhluk paling apes diurus ya mbateni pas dadi geragas diurus ya mbateni pas wis doyan mangan niku nu warung sak sulur niku lak nemen arep ngurusi wetengi menungso. Pabrik pakan ternak niku nameng pinten. Rumput niku teng sawah ya dijarno, tapi nek pun muni ngurusi wetenge menungso pas lagi mangan.
ngantos motor medun munggah medun Solo Karanganyar ini mboten enten rime lho. Dekau webut karo nggawa ronjot kiwa tengen isine beras isine apa sayur lho. Niku nandhakaken napa? Ngurusi menungso. Lho ana wong ngaji di syuting iki lak ngurusi menungso. Ngurusi raine kula. Ono wong gawe kursi lho. Mebel-mebel sak Solo sak monten kathah niku ajeng ngurus bokonge menung ben pok ngene. Lha ono menung ora iso ngising ku diurusi niku ya mbateni kok. Duwe pabrik dul kolak. Coba. Lho. Niku kadang awan dhewe mboten patek kepikiran. Sing kepikiran ngoten niku wong adoh. Wong Londo, Inggris, sing kepikiran. Lha niku mila dinamika ngurus manungsa niku kit mulai rung lahir sampai mati. Niku menghasilkan putaran kehidupan sing mboten umum kathahe. Ono wong Islam kangen nabi. Niku menghasilkan acara nopo? Acara sholawat. Solawatan, lho nek pun solawatan ngono gagang pancing bareng niku ya payu. Ana slayer, ana sepanduk, ana kulit wedhus gawe terbangan. Stoy. Lembaga pendidikan sing sak monten gedhe-gedhe ne sampe kampus ya. Niku lajeng ngurusi akale menungso. Dimula ana wong kok adoh saka urusane menungso. Ngedoh saka urusane menungso. Wong niku bakal ora kepethuk enak. Ora kepethuk enak. Wong ngurusi utange menungso duwe bank gedhe-gedhe. Ngurusi omahe menungso duwe pabrik. Toko bangunan. Ngapa? Lha niku mulo pelajaran awal. Wong kok ngedoh saka urusane menungso. Ora ketemu enak uripe. Angel ketemu enak. Lah mila ngurusi menungso niku masyaallah. Cuman menungso niku diurusi kaya napa? Didandani kaya napa? Niku duwe hukum padha. Menungso niku bakal wonten entek-entekan. Lah entek-entekane menungso niku teng napa? Ge mati niku entek-entekane menungso sing diurusi kali wong-wong niku lak entek-entekane niku nek wis mati niku entek. Cuman menungsone niku mlaku malih. Wangsul teng pundi? Wangsul dhateng ngarsanipun Gusti Allah niku menungsone. Niku sing diurusi niku entek teng mriki niku. Ngurusi pipi niku suwe-suwe nggih tetep medhun. Mboten enten sampean lipstiki sedina ping 50 niku nek muni lambe nek pun tuwek niku nggih ora iso ra weruh pojoke sing pojoke mbekene. Mripate diurusi kaya napa suwe-suwe ya mboten prapate ketok lamut. Dengkule diurusi kaya napa nggih tetep suwe-suwe linu. Untu mbok diurus kaya napa suwe-suwe pro. Mula menungso niku kena hukum sumaradatnahu aswala safilin bakal ini mlane sampean kudu ngerti. Dadi diurus kaya napa menungso niku? Niku ana mangsane wis kaya gedhang. Gedhang niku mbok dipupuk kaya napa? Mangsane metu klarase, ya laras. Rambutnya diurus kaya napa wayahe uwanen ya uwane putih. Kupinge diurus kaya napa wayahe budhek ya mulai suda. Obat kuat ini kan diproduksi sampai pirang-pirang perusahaan ini. Pabrik obat kuat ini wayahe lemes ya lemes. Mbok diombe entek sak karung ngono ya tetep mawon kaya gak tangi ya gak tangi. Lho, ora usah.
Sampeyan delok ora ono. Untune mbok disikati mendina kok wayahe prana iki ya prana. Pari kaya dipupuk kaya ana wayahe. Godhonge kuning ya kuning. Wohe kuning ya kuning. Padha, cuman menungso ora krasa. Nek pari niku pancen sing diarep-arep niku beras. Beras dadi kuning niku maklum. Gedang ini yang diharap-harap woy. Jadi waktu deboknya mulai bosok maklum. Tapi menurut saya kadang ora maklum kali awake. Uwanen ngono gak terima. Padahal kudune nek wis mulai uwanen, nek wis mulai anu, jeroane kudu tambah apik. Isine kudu tambah tuwa. Dan inilah mula kita panjenengan sedaya karo Gusti Allah diulangi. Aja lali. Menungsa niku duwe. Duwe sing kudu diurus, sak liyane ngurusi sing barang ketok niku wau. Ana sing kudu diurus. Napa? Ruhani kita panjenengan sedaya. Nyawa kita panjenengan sedaya kudu diurus. Senajan ora patek kroso. Kaya sampean nandur pari niku lho, masih sampean pupuk kaya napa? Piye carane ora dipangan uler godhonge? Sampai penghijau daun. Tapi mbok cepet lawas gelis sing sampean enteni kan duduk wite niku. Sampean nandur niku sing dienteni. Wae gabahe beras, beras. Nandur pelem niku mbok ditandur model napa sing dienteni niku napa? Wae. Wite tambah gedhe nek ora metu wae, tebang. Duren dengan nandur model arep musangking, arep duri hitam, arep bawor, arep sing dinteni kan duduk wite, sing dinteni niku woe. Sampeyan krasa soalé sampeyan sing ngenteni. Lah menungso niku krasa nek dinteni sapa? Dinteni sing nandur sapa? Gusti Allah. Dadi sampeyan niku dinteni. Mulane cilik diurus awake aja ngasi loro, aja ngasi nopo. Sikil aja ngasi coklek mulo wonten rumah sakit. Apa patah tulang ngono kok supaya nopo. Sing dinten iki nyawane niku sesuk bakal dipanen. Nek sampean nandur pari dipanen pari. Nek nandur menungso dipanen nyawa. Nyawane. Dadi lu kadang menungso niku gak krasa. Sing jeleng-jeleng iku urusane sing ketok kok nggih mboten napa-napa jeneng menungso niku. Duwe urusan sing ketok kudu diurus. Mboten iso mboten diurus. Bahkan lek ngurus kudu bareng-bareng. Nyawa sembayang. Sembayang iya kudu diurus. Tapi sembayang niku donyane ya kudu diurus. Wong sembayang iku ya nutup aurat, tutup aurat iku kain. Kain niku ya kudu diurus kali pabrik ka kain. Ya diurusi sritek niku. Ora masalah. Sampe nergi pabrik kain, pabrik batik, bila perlu atus duit karena batik, mboten napa-napa niku. Wong urusane ya kudu ngurus awake menung. Menungso. Paman wudhu wajeng sholat api kaya napa wudhu. Tapi wudhu ini ya diurus cara donya. Wong wudhu ini nganggi banyu. Banyu ini nganggi pipa kali sanyu. Cuma jenengan rame lo ngurus pipa sanyu ini sebab diurus kali mas pi. Mas pion. Bahkan lu mau haji ini ya kudu diurus haji ini ku agama urusan nyawa. Tapi haji ini ku diurus Yahudi karo Nasrani. Soalnya nopo numpak pesawat. Kok ora diurus Yahudi Nasrani awak dhewe mungkin ngelangi. Duh, sampean dadi panser dadi ansor ya diurus karo Cina. Soalnya kudu ketok bordirane teng mriki. Mesin bordire mereknya Butterfly.
Lalu tadi kita oh iki polisi, oh iki ansor, oh iki panser. Lho niku mboten masalah. Tapi sampean aja lali sing nandur niku. Ya panen sesuk. Tukang panene jenengane Israil. Nek tukang panen pari jenenge kombi. Sine niku lek kita larit dengan sok digiling. Wah tani yang pacen nandur ya panen. Nah wong nandur itu mesti sing diarep-arep niku wae. Gusti Allah nandur menungso sisa sing siji kok ya wae. Mulane nek isih enom sing didelok wite, begitu tuwek sing didelok wae. Pari isih enom sing didelok wite, begitu tuwek sing didelok wae. Pari ini berase. Mulane wong enom niku wis jarno. Tapi begitu tuwa sing didelok kelakuan. Lakuane mulu mboten napa-napa canem begicak petakilan nang canem. Tapi kok nek wis tuwa mesti ora pantes tuwek kok ngono. Mulane tato mawon wong enom niku pantes. Gambar naga ngoten niku. Engko nek wis wayahe tuwek ya cacing. Ya mengkeret didelok ya ora patek patut. Garuda ngoten niku. Nebun tua didelok ya emprit. Sami rambut ya tetep putih laket. Lah niku nek wis anu niku ya didelok wae. Sing nandur Gusti Allah ya, kan gak panen. Begitu wae panen ya Israil dipanen. Ya kenal. Begitu dipanen ya sampean persis koyok pari. Pari dilebokno laboratorium iki mbiyen organik apa ora ngono. Menungso ya digawa harus sing manen didelok iki mbiyen organik apa ora. Mithqala dzarratin khairu yara, mithqala dzarratin syarri yara, panen. Dan niku mulane wonten dawuh i'mal lidunyaka hatta apa? I'mal lidunyaka kama ta'isu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu goda. Niku ana niku ikmal li dunyaka ka annaka ta'isu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu goda. Wis ngumpul ning donya arepmu kaya sira ora bakal mati ora apa-apa makane oleh. Sampe ngurus-ngurus donya ngasih mentit iki ya oleh. Sampai tadi konglomerat ibaratnya sampe butuh mangan sedina 10.000 sampai duwe penghasilan sedina 1 triliun ora apa-apa boleh. Manungsa duwe gelang siji apik, duwe gelang 50 anggar sampe sik kuat nggawa enggo ora apa-apa sampai tekan sikut ora apa-apa. Saman delok jam nang ngone handphone ya oleh, saman nganggo jam rego 1 triliun ya oleh. Ojo lali. Iku ana mangsane entek. Lah ana mangsane dipanen. Lah nek wis sing dipanen, sing diitung napane? Sing diitung kelakuane selama urip. Begitu juga pari sakniki ana sing regane larang jenenge padi orga. Organik sebab nopo? Sing dipangan kali pari sepanjang hidupnya dari zat-zat yang organik dan tidak berbahaya. Ini jenenge wis muni anorganik. Kok iso? Iki soalnya mancepe pari niku teng panggenan sing pupuke sing disedot diisep niku panjene nggih mboten organik. Lah menungsa ya padha. Saman gowo sesuk niku apa? Ya tergantung kelakuane awak dhewe selama urip niku napa. Kelakuane tangan niku apa? Kelakuane mata iku apa? Kelakuane sikil iki piye? Niku digowo sedaya. Sing bagian ngerekam napa? Nyawa. Persis kaya syuting iki lho, niki lho syuting iki nyuting kula to niki. Nyuting.
Niki nyoting kula niki syuting. Terus begitu rampung nyoting, tiba-tiba kok sampean mangkel nah syuting wis elek banting. Ora apa-apa. Tidak lah apa. Sing penting alat rekamnya tidak hilang. Napa jenenge? Memo. Memori selagi kartune iku sing ana memorine, rekamane, kamera niku mlebu sedaya tenggen memo. Memori. Masih pelem niku sampean guwak wites lagi peleme sing ana. Niku isih iso didelok karena seluruh rekamane akare pelem, seluruh rekaman panganane akar niku disimpen teng jero pelem. Lah menungso ya padha seluruh kelakuane matane awak dhewe dengkule sak manuke niku. Niku direkam kalih nyawa. Nyawa niku memori. Berarti menungso niku duwe memori. Nyawa niku kartu memori. Dia merekam sampean setiap langkah, setiap detik itu direkam sedaya. Mboten enten sing ilang. Mangkane kata hati niku ora ana sing ngerus sak liyane awake dhewe. Niku misqala dzarratin khairu ya rab, misqala dzarratin syarrai ya rab. Dadi sampeyan ngene iki ya, mbok ngantuk ngrasani wong. Ya direkam niku memorine niku nyawane niku ngrekam, roh niku ngrekam. Full ora bakal ning sing ketelisut sithik-sithik. Wong seluruh yang kita lakukan roh niki nyawa niki wer perlu wong ra weruh tapi begitu delik-delik awak dhewe dingke wong ini ora sing lho tapi motone awak dhewe dingke ya direkam begitu sesuk niku tekan kiamat lebokno napa mesin putare Gusti Allah ya kita sama nopo mawon niku bakal ketok dene lah mulane aja ngasi menungso niku rekamane elek. Nek rekamane elek, ya pasare jenenge neraka. Nek rekamane apik, pasare jenenge swarga. Karek kok sampean mlebu pasar swarga, ya direbut widodari, direbut malaikat. Ya kene Kang, iki kelas iki pasare swarga iki. Oh, kualitas semene pasare iki. Oh, iki kualitas semene swarga iki. Begitu neraka ya padha. Wo kualitas nerakane kok apik jahanam. Wo iki kualitas iki pasare grade A jahim. Wo iki cangkem iki kualitase kualitas grade E. Oh iki anu mlano. Niku ana kualitase dhewe-dhewe masuk pasar. Sortirane beda-beda. Sing manuke dolan mawon ya si sortir mlebu pasar kene. Kuwi grade A. Sakor, sair, jahim, well, jahanam. Ono. Menungso dengan grade A kelakuane apa? Oh iki pasare kene. Oh iki kualitase iki swargane. Ono bersih. Sing bagian jaga ya apal. Oh iki satpame bagian kita. Oh iki sak kamene. Oh ini surate iki lho Kang. Iki surate, iki surate kelasnya jati grade apa? Kan gawa surat. Surat kan isine kelakuane print out e awak dhewe niku. Lha niku mula awak dhewe niku iso rekamane sing apik. Jo ngasi urip kok ngrekam elek. Nah, sing rekamane elek niku sebab napa? Yo sebab donyane diisi kali nafsu mangan iki oleh cari sapa wong larang mangan ning nafsu mangane awak dhewe niku dengan menyingkirkan wong liya sing ya butuh mangan. Wong pengen nang warung gawe ya warung sing apik. Neng nafsu manganmu ngedekno warung, ora perlu golek entek-entekan golek dukun, ngenteki warung liyane. Suwane nggih restoran tingkat 18 niku lho oleh. Neng ora usah dadak golek kowe iki nek kae warung sing kae ora.
Mamen donya dadi politisi, sampai kelas politisi, kelas elit, silakan. Ning aja ngasi membantai politisi yang lain. Sama nerda dan ayu entek lipstik rego entek pedak sekintal iki lho ora apa-apa. Lha sing ra oleh pedak utang wong iku. Lho. Jadi lumrah mlanan donya niku lumrah. Sampeyan pengin tuku mobil sing paling enak ya oleh rego sak triliun ya oleh. Lu enggak boleh penuh keserakahan. Sing liyane ra entuk. Wis ngono ceri wae. Duh. Lah kuwi sebab nopo? Sebab donya niku nggawa nafsu. Lah pusate nafsu niku teng pundi? Nggih teng donya. Lah menungso iki apa nggawa donya? Nggih beto. Sebab nopo? Ragane menungso niku digawe saka bahan donya. Nek nyawane ngoten pun resik teng mriku wong kulo mauludin yulatu alal fitrah. Nyawane nggawa fitrah. Mau wis tau petuk pangeran ning kono ditakoni karo Gusti Allah. Dul ke medun ya ning kono. Mau tak takoni nggih. Napa Gusti? Alastu bi rabbikum. Kowe lali ora nek aku iku sesuk nek wis tekan kono aku pangeranmu. Ya mboten lali ya Allah. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Nggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Resik. Resik nyawa lu kok kampunge Gusti Allah niku. Diproduksi ning langit 7 mriko. Nek bumi ini kan langit setunggal nih. Satu galaksi sampai Pluto niku lak satu galaksi. Sing isine jin, isine demit, isine genderuwo niku niku sak galaksi paling ya tanggone dhewe. Jin niku paling king Mars ngono wis rada adoh. Lu sak kampung karo waduh ming beda desa ngoten niku tok. Mulane nek jenengan ajeng gejak gelut nggih iso, wong ming tangga sebelah mawon. Nek pengen gelut oleh nek teko ya medeni. Gelombang laut iso ala nek teko iki wis kaya wong jin niku. Senajan makhluk sak kampung entuk macak Gusti Allah. Oleh ngaku dadi pangeran. Kula ngaku dadi pangeran oleh mboten ya Allah oleh. Pokoknya sementing kalau ditunda mati kalau tekan dino kiamat ya Allah fa'angzirni ilah yaumi yub'asun tunda mati kalau tekan dino kiamat oh iya mati lapo ya jing apa fa'bi'izzatika lawiyannahum nanggi kemuliaan penjenengan ya Allah harta sasarno menungso mulano nyasarno lewis teko gwaga ngaku jadi pangeran aku pangeranmu noco kaget orang-orang pangeran noci ngirain Syekh Abdul Qadir diparani saiki sing haram halal, sing halal sing apa sing halal ya tambah halal saiki sing haram tak halal. Oh iki mesti dabrus mesti iblis balang sendal. Dadi sampean golek ning Gunung Lawu ngono ya ono ono kok gedhe-gedhe njaluk sugih keki sampean. Ning Gunung Kemukus njaluk sugih keki anggar tumbale cocok ngono. Lho karena aku mereka ini makhluk-makhluk ngeten iki karo Gusti Allah diizini, kowe macak aku ya oleh, kowe nyasarno menungso. Nah, menungso gampang kesasar sebab nopo? Menungso niku duwe donya. Donyane menungso teng pundi? Nggih teng awake niku. Sing minangka bungkuse raga, kados bungkuse kartu memori kados telepon niku, kados kamera niku. Wong niki kedadiane king donya. Bungkuse menungso niki donya, saking pangane panganane wong tuwa dipungan pangan mlebu weteng, mangke teng jero weteng niki diproses vitamin A jikuk mata, vitamin E jikuk kulit, vitamin K jikuk balung, vitamin C jikuk kulit. Sedoyane ampase guak metu saka mburi jenenge tahu. Saka ngarep jenenge uyuh, saka mriki jenengane kri. Keringet saripati donya ne panganane menungso dadosaken nutfah nutfah niku gene bapak gene ibu dadekke siji dados segumpal darah dados segumpal daging sing niku akhire patang wulan dipun dadosaken bungkuse menung
kerja. Niku donya. Dimplemplek daging, cencang otot, tekno balung, bungkus kulit, tukuli ram, rambut sangang wulan metu. Menungsone wis dibungkus, roh sudah di dalam jasad. Lah bungkuse wong panjenengane gawe nang Karanganyar ya rupane kaya wong Karanganyar. Nek sing gawe kok pesek ya metune pesek. Sing gawe bangir ya nyitakane bangir ya bangir. Nek sing nyitak ireng ya citakane ireng. Nek sing nyitak kok ayu ganteng ya niki metune. Lho. Lah bungkuse menungso niki wong panjenengane asale keng donya nggih. Senengane ya senengan to. Donya nek ora dipakani telo ya ora iso gedhe. Nek ora dipakani beras ya ora iso gedhe. Sebab niki asale donya, gedhekno ning ngangge donya, wateke ya watek yo donya. Mula nek ana menungso kedonyan ya ora apa-apa pancene kuwi donya kok. Wong awak niki ora ditempleki donya ya elek. Tangan niki ora digelangi nek wong wedok ya ora patek pa. Atut. Nggih, jenggot niki nek ora ditata ya elek. Sikil nek disepatoni ya dadi ganteng. Awak nek dikelambeni ya dadi apik ajining raga saka busana. Ora apa-apa manjing niki donya. Ning wateke ya watek donya. Tangan niki donya ya senengane donya. Nek ana barang apik pengin demek wis ket biyen. Pengin nganggo. Tangane wong lanang ini anggar meru bokong ya pengen ngene lho. Ya wis ket biyen wis rasane ndak mbok salah-salahane wong niki wateke donya kok. Tangane kula, tangane sinten mawon, tangane Pak Jaka mau sampe mawon. Ngene ya padha. Tangan camat, tangan bupati, tangan kiai padha. Mripat ya pengen delok donya. Wong niku wis donya. Sing bedakno lak nang rime tok. Nek kiai niku insyaallah rime niku cakram mboten mau. Dadi nek iki rim sep niku mandeg. Nah rim karep sing rim jaten niku kan rata-rata rim tromol. Duduk munabra. Lha mulane sampeyan aja kaget iki donya. Mangkane wektal nyawa niku pengen ngadep Gusti Allah sembahyang mawon sing bokong niki donya ya emoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pengen sholat pokoknya yang kusir sik sampai kiai ini ngenteni suwe robana ya robana ora gelem teko yoan ana teko loro malah udut ning arep masjid ya kiai ini pegel ngenteni ya tombo ati ya tambah di wis pegel ngenteni ya nambani atine dhewe wong arep ngamuk ya ora wani. Akhirnya bareng suwe-suwe mboten kuat kiai ini ya diurugi anjang-anjang ini jeruan tal tegolu kiai gitu begitu sembahyang ya podo mau nyawa seneng jak sholat Allah oke mau seneng tapi moto kan donya begitu melek apa moto gelem sholat ya mau delok sarung bolong delok gambar capres yang geger lo sarungnya bolong kuping apa ya gelem sembahyang ya mau panjang ini dunia kok ada ting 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 bakso pemenai polisi ada gerak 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 ya Allah sepatu kuku danan wujud jeleng-jeleng ada sepatu ini polisi rapet ya rambung nek wis ketemu danan ini bisa juga ngelangi keriwak waduh ibu-ibu Allahu Akbar ya Allah kerupukku sing nandur pari ya Allah gabahku kudanan padha lho aja meneh kok moto ati niku lho sing maune budal klambi disemprot-semprot piye wangen-wangen sampe diriwangi ngeten niku begitu diimami nek ora dok dawa ya nesu bismillahirrahmanirrahim sambil ismaram bikal ala alladhi khalaqa fasawa alladhi qaddara fahda suwe suwe ngapa mau ra ina atau ina lha iku donyane wonten niku mulane sampean nek ngimami sing ati-ati sebab donyane menungso niku ra iso ucul sekoso salat matane wong salat iku sik delok mulane nek salat jane aneh ora sadar ta Allah sing buri lho iki nyetop apa
Belan-belan kiai-kiai ini jarang ada yang sembahyang ada biasa Allah Akbar. Ora usah tetep grayangi sikile ora usah. Kadang saiki ono sing begege-begege tambah jembar niku. Sikile wong kene niku aja meneh kok digrayangi. Senggol niku jingkat. Pomene nek kuwatir sikile gegek rangen ngono. Lah niku donyane ora bakal iso ilang. Ya Allah, wis sujud cuk tekan ngibatuk wis tekan ngisor lho. Apa sampean tenan? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lambene muni subhana rabbiyal a'la, tapi atine pikirane mbuh tekan ndi? Sing nyang-nyangan ning pasar, sing mikir utang. Ora iso, menjajal, Bon. Pomane nek sing imami tarwe rada suwe ngono, ya Allah, iki ora rampung-rampung ketemu yo. Lha niku donya ndak kan pernah bisa hilang. Tapi sampe ojo lali kabeh ngono iku mau. Nyawa niku kabeh pengin diantarkan ana ngrekam seluruh kehidupan jasad. Lah mulo nek donyane niki ra ditata, rekamane niki lah ora ono sing apik. Mung wis ning jero salat wae isik ngrekam donya padahal lambene wis muni ini wajah tu wajh. Iya. Nggih. Lah mila kita panjenengan sedaya niki alhamdulillah disekolahi kali Gusti Allah. Sekolah napa? Diulang poso sesuk niku. Sesuk niku disekolahi sekolah poso. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kita aku kon poso kaya wong biyen dul. Dadi poso iku ora wong saiki tok wong biyen ya apa? Poso mulane sebab poso niku wong biyen ya poso. Nabi Adam ya dikokon poso. Namine poso ayyamul bait kali ayyamus sud. Poso dino padang kali poso dino apa? Peteng dino padang niku 13 14 15 rembulan. Peteng niku 17 18 19 rembulan. Mulane sebab Nabi Adam niku awitane dulang poso, mula kabeh anak menungso niku ngerti apa? Poso. Seluruh agama mengajarkan puasa. Agama kuno sing wis expired niki pun entek niku. Namine agama Zoroaster. Niku Gusti Allah loro niku. Gusti Allah Padang karo Gusti Allah Peteng. Gusti Allah Padang namine Ahriman, Gusti Allah Peteng namine Ahura Mazda. Lah niku senengane gelut di Gusti Allah niku. Nek gelute awan kok Gusti Allah Padang kalah gerhana mata. Hari ini geluti kok bengi Gusti Allah Padang kalah gerhana rembulan. Lah nek wis matahari rembulan gerhana poso 90 dino tiang Zoroaster. Yo sami gak mangan gak ngombe esuk sore. Majusi penyembah api niku yo poso. Pusate teng Persia mriko teng Iran sak kiwa tengene mbiyen Majusi penyembah api. Niku nek nyembah api genine digawe dhuwur bangunan namine Manara. Mula begitu wong Majusi mlebu Islam, manarone digeleng arep masjid gedine diguang jenenge Manara niku. Mula akhir kabeh wong nek gawe masjid pengin bangun Manara tekan Karanganyar jenenge menara. Nek Arab dhewe ora duwe Manara. Niku khas Timur Tengah bagian Parsi. Wong Hindu ya poso. Wong Hindu niku nek poso namine upawasa. Soale wong Hindu wis sami diulang, kowe nek arep bali nang Sang Hyang Widi kanthi sempurna, aja lali donyamu tinggalen. Mula wong Hindu niku diulangi namine Upanishad, ninggalke donya. Upanishad niku misale kaya bar dadi bupati, minggat pindah nggon dadi bakul dawet. Dadi donyane niku diilangi, aja ngasih kecantol barang donya. Aja asih donya ning ati. Nek cara agama Islam aja ngasih donyamu iku ning atimu ning donya. Soale sesuk donya niku dadi urup-urupe neraka. Nek kowe gandolan donya kenemenen, begitu donya niku dicemplung ning neraka, kowe katut wong sing mbok gandoli niku donya. Wa quduhan nas wal khijara wa iddat lil ka. Kuwi gandolan niku donya lho. Hindu ya diulang kowe sing gandolan donya, ora iso bali nang Sang Hyang Widiwasa kanthi sempur. Sampun mau lo Upanishad.
setelah berkecimpung dengan dunia, dadi bupati, dadi presiden, dadi raja. Kaya contohnya misalnya Pak Jokowi baru dadi presiden 2 periode, esok mulih orang itu uang pindah neng endi Jenawi po neng kerja dadi bakul dawet ngono niku namine Upanishad. Nek wis ngoten niku kok berhasil wis akhire ora kelingan bupati ne, ora kelingan presiden ne, kelingan dawete ngladeni cah cilik-cilik niku sing maune penggede-penggede sing diladeni dadi ngladeni cah cilik-cilik. Nek wis atine anteng iso nampa kaya ngoten niku nglakoni kabumian. Kabumian niku nglakoni urip kaya wateke bumi. Bumi niku tambah didak-idak tambah subur. Nek pengen bumi kok wohe tambah akeh paringi taek. Dihinakan bagaimana dunia menghinakan dia sampai hati ini tambah anteng. Niku namine kabumian nglakoni urip kaya wateke bumi. Bar dadi bupati pindah nggon dadi tukang resik-resik got ngono. Wah niku abote ora umum niku namine Upanishad. Namine kabumian. Nek pun saged terus mandek mboten mangan mboten ngombe mboten temok bojo. Namine upawasa. Topo upawasa wis ora mikir donya, ora mikir bojo, ora mikir mangan, mandek sampai mangke terus awake niku mimpes-mimpes cilik pindah ning alam liya, immortal niku. Immaterial dadi Highlander niku. Wes ngoten niku pun pindah nggon. Lah kadang ngoten niku wis ajeng pindah nggon. Lubang perpindahan alam niku wis mulai ketok arep mlebu mrono eling weduse. Macet mboten sakit gede, mboten sakit ilang, jadi jenglot utawa petoro karang. Mulane sampean nek petuk petoro karang utawa jenglot aja didol larang, niku produk gagal muksa. Lho upawasa mulane wong Jawa diulang ramangan ra ngombe ra temu bojo kok kaya upawasa, mula sahrusiam diarani wulan puasa. Tiang Buddha ya diulangi poso sami mawon. Nek pengin sempurna 8 jalan nuju nirwana nika poso ning isor wit bodhi. Gatholan wit bodhine ana sing tangane tok ngene gantung. Sedaya aku Yahudi poso nek Yom Kippur, Nasrani nek Jumat Agung ya apa? Poso sedaya poso. Apa nek wong Jawa hobi poso? Wong biyen anggere pengin duit hajat gedhe poso. Pengen ngetuk negara utarang gitu di pemanahan poso. Harto itu kundiang kaya ngoten itu salih Bu Supiran itu senengane kok poso. Joko Tingkir poso, Sunan Kali Joko poso bisa jadi rojo, jadi wali. Dulu Kanjeng Nabi buka bedung Bokhiro jadi nabi. Sunan Geseng poso 3 tahun jadi wali. Cora menungso tok, pitik lo ngerti nek kepengin netes nondok niku apa? Poso angkrem. Ular nek pengen mabur poso jenenge ngentung. Mabur wong Jawa niku mlane dinamikane anggere pengen apa poso. Sampai pengen golek togel wong Jawa niku poso. Golek kodhok terus wetenge dikerok-kerok metu nomere 36 apa pira. Sakniki arep ngeslot ngono poso. Poso, ulane wong Jawa niku posone kondang aneh-aneh ora mangan sing nyawa, ngrowot pola pendem. Ana poso ora kena geni pati geni. Poso nopo pucuk godhong tok sing dipangan ngidang. Ana poso mlaku, awon poso ngedan. Ana poso gandul ngalom, wadah poso wong Jawa. Jadi karena mau biyen kabeh dikokon poso, mulu wong sak donya kenal poso. Mulu ana ana wong ora patek kenal poso, ora menungso. Lho kaya rabi. Nabi Adam niku sak derenge dikongkon napa-napa, dikongkon nikah iki nikah. Hawa mulu sak anane menungso niku agama kenal ni nikah. Mulu ana ana wong ora patek kenal nikah meng roba rabi, kawan kawin niku ora patek menung. Ora patek menungso. Nggih. Lho, lumulo ana kudu menyang sedulang poso. Supaya napa? Supaya nafsu dasar sing jarane carane wong sekolahan basic instinct. Basic senengan donyane menungsa niku lak mangan, ngombe karo ngisore udel iki.
tahan sik iku. Raga mutan ulangono nafsu sing paling pokok saka menungso. Mula poso niku anggere wis ramangan, ra ngombe, ra dolanan ngisore udel, wis poso. Wis poso sampeyan ora usah dadak ribut ketompo apa ora urusane Gusti Allah. Pokoke sampeyan wis ora mangan, ora ngombe, ra demok brucu, wis ora demek maksude ora ngoten niku. Persoalan ngrasani wong. Ya ngrasani dosane ngrasani poso ganjarane apa? Poso. Apa poso ora sembayang ra ketompo? Ora sembayange dosane ra sembayang, posone ya ketompo pasa. Pokoke anggere seramangan ora ngombe ra demok bu. Wis iku tok. Syukur kupinge melu poso, mripate melu poso. Kuwi posone wong khusus. Ono posone wong khususe khusus saatine apa? Posone ora iso ya wis pokoke sembeng poso. Nafsune niku. Ora kuat mangan awan-awan kok pengin es degan. Ora apa-apa tuku. Gawe kemu. Duh oleh. Sepeteng ora mlebu sak mburine kintil-kintil niku. Lho, nek iso ora apa-apa. Lho nggih beto permen lollipop ngono ora apa-apa maksud to. Pokoke ora mburi tak ram rasane ora sak mburine niku. Lho mulane poso niku sikatan oleh. Napa poso kok sikatan oleh? Soale ora ana wong arep ngelek odol. Mulane nek poso niku nek iso sikatan aja ngangge odol sing rodol nguringso. Berarti kira-kira ora mlebu sak mburine niki lho. Poso niku batese lambe niku lak ten sampean mangap lak ning kintil-kintil niku. Niku, lha mulane poso niku asline sampean ngerokok kok iso. Kok iso asape kira memburi sak mburine kintil-kintil niku. Niku oleh. Tapi sing iso jamin ya sapa? Mesti ya tetep mlebu. Aman pengen es degan terus ora kuat aku pengen sampean tuku kemu. Yo wis. Sebenarnya kok coba busak buri ini kintil-kintil niku. Nggih, oleh niku poso paling dasar niku. Poso kelas grade TK niku. Oleh, dadi mlaku-mlaku wong ibu-ibu ngicipi panganan ya oleh. Masak ngicipi temen-temen. Duh, kita ana meneh oleh. Sikatan oleh. Sing ra oleh niku panganan sing dicipi mlebu sak buri ini kintil-kintil. Niku lek nek mangap lak ana kintil-kintil niku batese lambe niku teng mriku. Niki fikih dasar niku teng mriku. Mlane ngemu permen. Permen pentung niku ya iso. Adine sampean ngici tanggane ngono ngemut permen ya. Poso ya. Poso aku. Lho kok ngemut ben ngono. Niku. Tapi poso ngentut ning banyu malah ra oleh. Soalnya begitu perut banyune mlebu jus ngoten. Dengke. Apa sirite sampean iso ngetokno meneh kan ra iso. Begitu dut brus mlebu kan langsung mlebu ra oleh. Ngono. Nek cilik kan aja nangis batalno poso. Ora apa nangis batalno poso. Sing batalno poso nangis banyune mriki terus ngene ku batal. Lha. Jadi dasare nafsu ne menungso sing manggon ning awak niku ditahan. Jadi lha engko nek wis ditahan alon-alon nafsu ne iki nek ditahan potensi ruhanine niku munda. Ruhanine apik napa niki? Lha mla poso niku nek nafsu ne kenduk napa la'allakum tatakun. Muga-muga dadi wong sing tak takwa. Lah takwa niku napa? Teng pundi mawon rumangsa diawasi Gusti Allah, mulo hasiling nglakoni perintah ninggali larangan. Nah uang niku nek nafsune gedhe niku ora weruh Gusti Allah. Mulane sampeyan aja gumun nek nafsune diulang poso niku cek kendho sithik. Engko lak apa-apa niku ati semeleh. Awak niku ora patek kemrungsung napa sing disebut Gusti Allah. Wong nek nafsune gedhe ngono mbok ndelok wong apa kurungu bojo ngorok radio rusak ya sing direkam ya radio rusak. Tapi nek nafsune iki rada kendhus semele bojo ngorok alhamdulillah
lila sing direkam alhamdulillah tanpa tak tilik aku seru bojoku sek urip sing direkam alhamdulillah. Dah uangnya emosian nafsunya gede medun mecit sendali ilwa wadosi akhirnya sing direkam niku wa wedus begitu sesuk wangsul ning Gusti Allah atine dibuka ana wedus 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 itu ndang kene dus ana apa kok kowe ning jero atine wong iki nggih ya Allah kula mboten trima kula niku dilebokno atine wong niki kula dituduh nyolong sendal padahal sak umur-umur kan dhek ya ngerti ra ana wedus kok nyolong sendal lho rekamane wa wedus kula mboten trima dhek lebokno swarga mitnah kula ya Allah wis sedhiang kadang gak lewa. Tapi nek nafsune wis kendho wis ora patek emosian. Wis sandali lek masya Allah. Lho sing direkam masya Allah. Lho sing digawa sing sapa masya Allah. Lho niku enake ngoten niku. Mulane latihan niku nek selajan sak wulan pi isan delok bojo kok wis mulai lemu ngoten ya Allah. Alhamdulillah bojoku lemu tak tinggal seminggu ya ora mati dun. Lha nek nafsune gedhe mbekin ro bojo lu wah dream. Ya yang direkam ya dream begitu sesuk mlebu ning akhirat sing direkam diputer pangeran lu kok gambar dream. Nggih. Melu wong e nafsune gedhe niku niku rekamane lu apik. Delok tanggane duwe TV. Nek nafsune iku emosi yang gedhe belah paling kredit ya sing direkam iku kredit. Kredit bisa diputer mati lho kok kredit ini apa tapi nek nafsu ini wis rapat kok guduran alhamdulillah tonggoku wis iso tuku TV ya paling orang yang ngeripoti aku mending ngotok-ngotok lawang telok ti tipe ini paling ngono wis ono alhamdulillah mulanya uang lu wis hati ini lo lemes nafsu ini emosi ini rapat yang gede ono ini meng Allah. Bahkan delok pitik munggah masjid sebuti alhamdulillah pitik munggah masjid alhamdulillah. Lha nek nafsune gedhe emosian mung pitik munggah masjid lawuh. Lu lawuh ngono ya, bualang gluntang rekamane lawuh. Ya alhamdulillah. Pitik kok pinter munggah masjid opone kok wis nelek jerot alhamdulillah. Santriku iso praktek thaharah ngresik telek kon dhuwur Mas masjid alhamdulillah. Lha mule nafsu niku nek kudu hati-hati tenan. Aja meneh nafsu nang haram. Nafsu nang halal iki mboten ditata niku medeni. Contoh niki panggenane panjenengan iki dilalah panggenane teng Karanganyar. Mungkin ora kabeh wong Karanganyar. Nggih ta? Kan mboten kabeh wong Karanganyar asli ta niki? Mungkin ana sing wong Surabaya. Ana wong Surabaya. Suwe wong panjeneng kene ora petuk rujak ci cingur. Wah akhire mbayang aku sok nek mulih Surabaya pokoke aku kudu mangan rujak cingur. Wah akhire mulih keng Karanganyar wangsul Surabaya niku sing dibayangno rujak ci cingur. Dilalah pas tengon omah riyoyo pap kabeh warung rujak cingur niku tutup. Rono ya tutup, rono tutup. Seminggu niku mbayangno rujak cingur ora keturutan tutup kabeh warunge. Akhire dolan nang ngene wali kota. Dilalah nang ngene wali kota iki eneng rujak cingur, suguh rujak cingur. Ya Allah, iku halal wong suguhane tamu. Tapi aja dipangan soalnya nafsune awak dhewe teng rujak cingur niku wis ora umum. Akhirnya begitu dipangan, masya Allah enak rujak cingur masih ngeces-ngeces orang mambu sampur seprit rasane tercep-tercep saking enak bareng pun keturutan lega hati ini alhamdulillah. Sore-sore si suwe ngoten dolan ning gone Kapolres. Lah kok dilalayo dirujak cingur padha ana suguhane wong wingi wis keturutan monggo-monggo Pak rujak cingur. Beten-beten mangke mawon. Wong wis keturutan. Tapi ra kepenak arep nolak. Akhire tetep dimaem. Begitu dimaem, wong pancen ra patek wis penginan wis keturutan wingi begitu dimaem. Enak nggone wali kok. Wali kota. Begitu sampean muni enak nggone wali kota, ribut sampean karo Gusti Allah. Wong dina iki disuguh, dicawisi panci karo Allah sing iku kok isih ra trimo mbayangno sing wi
sing wingi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna alabi lisyadid. Niku lho nafsu. Demulane wong niku nek wis nafsune medhun kendho niku anane meng napa nyebut Gusti Allah ana protektor masya Allah. Persoalan ku tambahane telek ngaget-ngageti wong iku tambahane ning kawitane subhanallah. Ya Allah, nebu cerawet. Halah ya Allah. Mati ya wis sebut. Padahal sengaja terus lambe kok gak meneng-meneng lho. Gak apa-apa tapi sebutan kawitane ya Allah, bojoku lambe kok gak meneng. Lho, rekamane tetep. Begitu balik mereka wong rekamane kabeh apik. Oh iya. Plebu pasar grade A. Wis warga lu rekamane apik. Lah nek pas rekamane elek kabeh. Oh iya. Wis kono-kono mlebu grade A ning rombongan pasar luwak elek-elek. Ya itu lho. Mangkane wong nek dikon poso, niku sejatosé napa? Gunuwakno ruhani mulakno sampe nandur pari iki nek wis mulai tuwa apa ana wong mupuk Pak reneng to pari niku nek wis mulai kuning godhonge apa isih ana wong mupuk pari reneng paling dijogo ben ora dipangan tikus mung tikus barang ya wis rapate doyan nek rada tuwa sing doyan niku sing nomen enom mulu penyakiti wong ya isih enom-enom niku sing kudu dijogo nemen. Soale pari niku nek isih enom ya penyakiti akeh, jagung nek isih enom nggih penyakiti akeh, nek wis tuwek ya ora eneng penyakit. Penyakite nopo paling kebanjiran. Ya. Manungsa ya bodho. Mulane begitu manungsa niku dipanen karo malaikat, niku kumbenge malaikat niku dilebono ngene ya. Kita kabeh iki oh biyen iki kelakuane pari ya padha nasibe padha wit pari begitu wis dipanen kabae wis ora diurus terserah arep dipakano sapi arep diobong arep diopo sing diurusi niku beras menungso ya padha begitu wayahe bar dipanen ya wis mlebokno kuburan royokan mlebokno. Bahkan ra ana wong doyan batang iwak isih ana wong royokan goreng, batang menungso royokan ngubur mulu ditak-tak wis. Lha sami. Nggih ta, tepok ne pon lebur dipanen gedange, tepoke ya wis mlayu teng pundi-pundi ya terserah. Nyol pangan sapi, pangan nopo sapine gedhe kok dipangan menungso malih. Menungso ya padha diguwak kuburan, kuburane bosok, dipangan napa cacing, cacinge disedot kali suket, sukete digepangan wae. Wedhus-wedhuse dipangan menungso malih muter ngoten niku mawon. Lah persis begitu dipanen niku ya karek bijine. Lah apa sesuk iso tukul dadi menungso ya ora usah mikir ngono. Sampai bijine salak apa arep goleki wit salak ya ora eneng nek wis karep biji salak ya biji salak tapi begitu diuncal ning lemah tukul wit salak beras ya padha gabah begitu digowo ning omah ya sampai kapan ya isih gabah sampe nuncal ning sawah ya tukul wit wit pari nyawane menungso ya padha digowo Gusti Allah ngono begitu sesuk wae ditukul meneh uncal ya tukul menungso maneh lho dadi aja dikira. Dan iku mulai menungso dulang poso la'allakum tattaqun supaya napa rekamane apik. Nah, rekamane kok apik apa-apa Gusti Allah insyaallah ya Allah. Helm lah wong Jawa niku wis ngoten niku semeleh dari wong Jawa atine semeleh. Semeleh niku saking tembung sebab napa-napa nyebut asmane Gusti Allah wis bismillah nyebut asmane Allah kenek wong Jawa semeleh Rohman Rohim semeleh niku semeleh ngene wis wis mbokang omahku kobong ha iya ora apa-apa kang sing penting wong slamet wis tiba alhamdulillah sik slamet gak mati
begitu mati, alhamdulillah muka-muka khusnul khotimah. Lu sebutin itu balik innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulana wong sing balik merono niku sing diundang Allah ya ayat Tuhan nafsul mut ma inna ati sing an sing anteng. Nah wong atine sing anteng niku irji'i ila rabbiki, kabeh dibalik nang Gusti Allah. Lemlana dhewe diulang kadang balikno wong ndas ra iso balik nang Allah ya diketek-ketekno, mbok-mbok sak wae kecethuk balik teng Gusti Allah. Wong tangan ra iso nyebut Allah, cekeli tas tasbih, wong dengkul yo ra iso muni diulang sila, engko sak wae sikil pecak telek subhanallah. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah gedek-gedek le yo wong ndas kuwi ora iso nyebut, lu tak ulang nyebut carane gedek gedek turu, nek aku ra gedek-gedek tu turu. Lah lambemu muni lah ya aku muni iki yo cek apal wong iku bahasa Arab, nek aku wong Jawa. Mulane alhamdulillah aku melu kiai sing zikire muni sehingga aku iso nirokno. Coba melok kiai sing zikire mek meneng ngene tok, lah tekan kiamat kurang rong dino ya aku ra iso nyonto. Wong ra tau krungu mulu enak. Padahal lha lho kok sapa sing ajeng ngurusi? Sing kaya ngoten-ngoten niku ana sing ngurusi. Mangkane akale menungso wis ana sing bagian ngurusi, bokonge menungso ana sing bagian ngurusi. Pone enten bakul kursi, kupinge menungso ana sing bagian ngurusi, bakul son. Untune menungso ana sing bagian ngurusi, jamane dokter gigi. Taeke menungso nek ra iso metu ana sing ngurusi, jenenge dulkola. Nek kakean metu diurus intrustop. Ndak sing ngelu diurusi bodrek. Ono kabeh sing bagian ngurus. Mulane menungso iki rasa komplain sebab wis ana sing ngurusi dhewe. Dewi sampean ngelu diarep-arep karo bakul sirah ngelu sampean mencret dinteni bakul terus stop awak kesel kabeh dinteni tukang pijet anak ra iso metu dinteni dokter sesar ban kempes dinteni tukang tambal ban. Mulo kabeh niku wis disiapno kali Gusti Allah. Mulo napa alhamdulillah mulane sing ngurusi kabeh. Lah, sing ngurusi menungso supaya lunga rene lunga rono niku selamat. Salah siji ne sing ngurusi niku namine Nahdlatul Ulama. Iku ngurusi. Sampean diulangi, iki lho Kang iman. Soale asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Ngalen ora ngurusi imane menungso diulang iman. Diulang sholat, diulang zakat, diulang poso. Nggih, jeneng ana sing ngurusi ya padha. Ana sing ngurusi agamane menung so ana LDII, ana MTA, enek Muhammadiyah, enek persis. Nah, dilalah kaya kula ngene iki sing bagian Nahdlatul Ulama. Ngoten gayane mawon beda. Sing diurusi apa? Padha Muhammadiyah yang ngurus wong zikir, LDII yang ngurus wong nyebut Gusti Allah. Cuman gayane ora padha. Nek kaya Muhammadiyah niku pancen wong kutho pinter-pinter, mula nek zikir meneng ngeten niki tok wis atine tekan Gusti Allah. Lah nek NU ki jane wong desa-desa nek dijak meneng ngeten niki tu turu, mula akhirnya dijak gedeg-gedeg. NU ngulangi wong desa-desa lambene urung pati iso zikir, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Mula kiai nek zikirmu muni supaya sing ra iso zikir krungu nira. Ke lungun sing liyane ngurusi wong pinter-pinter. Ngamale wis apik-apik kabeh, wis cetha mlebu swarga. Lah sing diurus NU kan wong desa-desa kadang sembayange bolong, kadang ya karo tanggane apa ngapik pelemi tanggane, kadang napa mancene wong desa ge kadang rasan-rasan mulo nikmati niku napa njaluk dungane tong tangga ditahlil diyasin mancene wong desa biasane urip ana sing njaluk uyah, ana sing njaluk lombok bendina kepok senggol kali tangga, mulo wong desa nikmati dijaluk dungane tong. Oh,
monggo. Ngono tok. Sing liyane wong kutho-kutho nek sembayang rajin tepat waktu. Jenenge wong NU nek desa-desa isih ana sing ning sawah, isih ana sing ning dalan, akhire sembayange rada mundur ngenteni sing durung teko. Robana ya robana niku. Ngono tok. Loh, lah sing liyane wis panjene wis pinter-pinter wis do sekolah, perguruan tinggi, mulo rapate kathah pengaji, pengajian. Lah wong NU panjene wong desa, akeh sing rapate sekolah, mulo diulang ngangge pengaji, pengajian, pengajiane kathah. Sing liyane ya sugih-sugih, masjide apik, langgare apik, wong pancen rapate pengaji, pengajian. Lah NU kon sugih ya ate do angel. Duwe pitik gedhe sithik jaluk kangge mulutan. Engko lagi rampung mulutan iuran kangge Isra Mi'raj. Durung rampung wis khol. Engko meriyo-riyo wis ngono kae, kiwa tengen entek nggo tuku jajan. Jenenge wong desa nek awan nyambut gawe, mula nek wong NU nek bengi biasane eneng mercon supaya napa cek gak keturune bab bablas karo ana tuk tek sahur ora sahur sak karepmu ngono lho carane ngono wong mulo mongmongan kula ngene niku aja meneh kepethuk malaikat wong petuk polisi wae wedi mulane sebesuruke petuk malaikat kok nek mati diwulang ngangge tal talken marobuka ulangi kang kok nek takon ngene jawaban Allah Rabbi yo. Nah, ini takoni nabimu sapa? Nabi kula Muhammad. Ngono kula cek ora petuk malaikat, wong petuk polisi wae grogi ning ra umum. Angger ana wis tangane operasi mbok walik muter kanthi. Dene cara ngulange sing siji sing diulange padha-padha iman, padha-padha Islam. Cuman sampean nek kira-kira ra patek pinter ya melu NU. Sampeyan ngaji kok rapate iso melu NU sebab NU niku senengane muter kaset ning speaker sadurunge sembahyang. Soale sampeyan mesti kok ditakoni, "Ndi Qur'anmu?" Mboten iso maca ya Allah, wong mboten wonge wong Arab, urup kula urup kono caraka. Lah Qur'anmu ning ndi? Apa tau melok semaan Qur'an? Mboten nate. Lah sing mbok Qur'anmu sangumu ning apa kadose nek teng kuping enten ya Allah. Nah kok enten nggih wong tau ngrungokno Quran speaker omene tangga kula niku lho. Delok Qurane ning kupinge begitu cek oh tau krungu wong maca Quran. Ya wis kupingmu mlebu swarga, heh. Kuping tok ya Allah. Yo. Endang sangune ngoten niku. Nggih ta, lano iki ta bayang sedoyo disangoni sing sederhana-sederhana mawon. Wong panjenengan biyen ling ngadeg ning Jombang sing dimong wong desa. Mama dia lahirin yang Jogja wong pinter-pinter wong kutho jak mbleh ingkung pitik ra duwe ndene wong desa pitik peken piro cukupan ra duwe piring mulo mangane ngangge tumpeng dibagi-bagi nek wong kutho kan ora gelem mangan bareng-bareng wah kotor ngono ha nek wong desa mangan bareng-bareng di samping niku dungane Allahumma barik lana berkahilah kami mosok kami kok ijen. Nek ijen niku barik li senes barik lana ora jane iki ta iki jenenge wong desa kangen niku ya ana gayane ana wong kutho nek kangen kan wis metiti ngene wayane wong kangen ana wong desa kangen kan ngene apa meneh kangen Kanjeng Nabi assalamualaikum zainal anbiya ya assalamualaikum kangen Nabi ana sing kangen menyeni senengane dangdut ya Rasulullah salamun alaikum ana sing panjene wong desa senengane prau layar lagune ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika anglia numpak prau layar saking bendino ora tau dijak rekre asi wong urus sawah nek sing atine iki akeh keronto-ronto kangen putus cinta ya
ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ini harap cerita karo sapa kene ya engge yen ora cerita napa kok tambah napa namane longso lho apal kowe wis iku carane ngaken ngono kok pancen awak dhewe iki bendina ya senengane nyanyi ora mentok ya nembang tok mentok tak kandhani mentok kok dikandhani ya senengane lho iki nembang terus laras lungguh-lungguh ngono lungguh-lungguh delok langit ya ya ning tangono lendang cahayu nembang weruh pipa niku lho nembang tak tutuk nganggo pipa ledeng weruh semut-semut ireng anak-anak kebo bungkang nembang bojo minggat iki ndang Bali yo Sri sampai weruh silet iki nembang wong Jawa. Demo silet ku dikenayu kan kendang jebola ya pun. Nah itulah kehidupan keseharian. Jadi beragama niku harus bisa mengukur keseharian kita apa. Kadang-kadang ini raiso ngukur wis ngerti rame iso zikir muni raiso malah melu sing nek zikir oramu muni meneng ini tak. Lah iku sampai kiamat kurang rong dino sampean ra bakal iso zikir. Sampean iso nyedekahi wong tuwa iku lho, duwene beras. Duwene pitik, duwe ora duwe. Lah kok melu sing ora nyedekahi nganggo beras? Lah nganggo apa sampean wong sampean duwene beras? Sampean wong tani ra tau petuk to kancane piye Kang kabarmu? Bar salat salah. Salaman piye piye nekah ya kabarmu piye ya apik yo sawahku mau ngene lho ya ora apa-apa lho ra entuk piye to Kang wong bar salat langsung plencing ngising we oleh apa meneh salam salaman lho kaya ngoten-ngoten iki cat diukur kemampuane adepe sepira nggih wong desa iku ora pati ana kurban iuran iku lak wong kutho sing kurban iuran nek wong desa aja dhewe wedhus-wedhus mawon rasa iuran kurban sapi soalnya wong pitu iku medeni kurban wong pitu iku medeni nek teng pundi iya nek kelakuane padha lah nek ora engko sing enem wis numpak krana mek ora pate elek wonge lah sing wong sing nomor pitu kelakuane mule ora cetho niku dienten ning neraka ora mentas-mentas iki nending. Nggih kaya ngoten-ngoten nundi iso ngoten niku. Sembayang pujian. Nah itulah makane agama niku. Kula nek kula sih sampean cocokno iki seharian kita opo? Wis iku wong beragama. Ya ana sing jamin. Nek jamin sing ana sing jamin Pak Sukino jamin MTA, Kiai Ahmad Dahlan jamin Muhammad, dia nek Kiai Hasyim Asy'ari jamin Nahdlatul Ulama. Lagi Hasyim Mas'ari niku gelari Hadratus Syekh. Hadratus Syekh niku berarti apal kitab 6 Kutubus Sittah, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah. Majen apal. Mulane entuk gelar Hadratus Syekh. Satu-satunya wong mondok ning kono sing apal Kutubus Sittah kok Indonesia waktu iku Kiai Hasyim Mas'ari. Mula saking apale sing hadis sing akeh mula eno iku enak soalnya ngerti oh iki hadis sing ngene no iki hadis sing ngene ha sing liyane ku apale mek hadis siji kadang meng kulu bid'atin dolalah wa kulu dolalatin finur iku ae pokoke wis kaya kunci Inggris jadi mlaku kadang kaku ngene ra oleh ngene ra oleh ngene ra oleh kaku karena apa ora ngerti dawuh liyane utawa saking khawatire aja ngasih ngene. Nah, yang ngurus kehidupan kita beragama salah siji niku nahdlatul ulama. Lah no ana sing melu NU, ana sing melu Muhammadiyah ya karep didelok sesuk ning swargane sing apik swargane sapa wis ngono tok kan sesuk ado ya ora. Nek jelas kabeh ya ben bener cuman nek awak dhewe ya kudu milih sing cocok.
Nek ngirim donga sak Quran ngono ya kedawan. Eh Yasin. Yasin sik kedawan kul kul humina. Nggih, dadi kita ini punya kepengurusan kehidupan dunia iki macam-macam. Makanya selagi menungso niku isih gelem ngurusi urusane menungso, insyaallah isih entuk apik kaya apike menungso. Sebab menungso niku laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Menungso niku paling apik mulakno. Wong nek ngurus menungso sing apik insyaallah oleh keapikan. Nggih ta, ngurusi mangane menungso ganjaran oleh rambayan. Ngurusi ta'awan walal birri wa taqwa niku pokoke sampean ngurusi rupeke tangga oleh ganjaran. Gawekno dalan tangga oleh ganjaran. Anake tangga ora iso sekolah sampean sekolahno ganjaran. Eh aku ora haji sik wong tanggaku sik rung iso mangan jatah lunga haji kekno tanggane niku ya luwe ha. Ape syukur-syukur wis budal ha. Haji ngono ibadah iku ora egois ora kudu ngene ora sampean ngono selagi salat Allahu Akbar tiba-tiba sampean ngono arep dipateni wong sampean milih sembahyang timbangane lungi wong itu iso sampean lungo ono gempa bumi Allah mlayu mlayu nyelametno menungso. Mulane ngrewangi menungso niku aja maneh kok apik. Jelas-jelas haram niku babi. Nek menungso ora iso slamet nek ora mangan daging babi niku lho oleh. Aja meneh kok babi, menungso ora slamet nek ora mangan batang, dilalah batange koncone niku dipangan oleh. Niku sebab napa? Urus menungso niku pentinge mboten umum di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab Gusti Allah gawe menungso sing paling apik, mula sapa sing netep mempertahankan ben menungso tetep apik bakal diganjar keapian king Gusti Allah. Menungso niku sing paling apik. Dadi sapa sing ngrewangi Gusti Allah ngurusi menungso ben tetep apik, syukur tambah apik, niku mesti entuk keapian king Gusti Allah. Bahwa kainane menungso sing paling apik apa? Ngono. Gawe mobil apik. Terus ana bengkel mobil Toyota. Dilalah dandani mobil Toyota. Niki lho bengkel Toyota niku mesti diperhatikan kali pabrik Toyota mesti riyoyo ya dikeki insentif ngene. Bengkele niku apa tukange niku ya di insentif wong melok dandani Toyota. Lah Gusti Allah ya ngono. Sing ngurusi Honda ya diurusi Honda, sing ngurusi Suzuki. Sing ngurusi menungso sing gaenane Allah sing paling apik, sapa sing mempertahankan keapiane menungso, syukur nambah apik mesti diurus kali Gusti Allah. Lho, nggih, lha mula sesuk ora poso ya. Dan niku mulane soal poso niku ngurus rohani kita panjenengan sedaya, mula kita dielingno sak durunge wulan Ramadan, ulane diarani wulan ruwah. Nggo ngelingno iki sesuk arep nyongsong wulan arwah. Lah arwah niku ora tetep manggon ning kene ya suwe-suwe lunga. Mulane nyawamu iku nyawa sing saiki. Sadurunge kowe nyawamu iki sing saiki ana nyawa-nyawa sing mempersiapkan kehidupane awak dhewe saiki, gaweke kampung, gaweke panganan ning wis lunga. Mula aja lali ruhani-ruhani yang menjadi sambungan ruhani kita hari ini aja mbok lalekno. Nggih, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula cek gak lali dijak sadra sadranan niku sadranan ndongakno wong tuwa cuman basa Jawa. Nek basa Arab iki khol, nek basa Jawa sadranan nyadran. Sale wong Jawa mbiyen nek ngarani Mbah Buyute niku dang hyang. Wong Arab niku syaikhun, suyuh, nek uwane akeh saiban. Wong Eropa niku grandma, grandpa. Nek wong Cina oma, opa. Nek wong Jawa niku dang hyang.
Mula saat ini wong Jawa tuwek jenenge eyang niku saka Danghyang dawane. Soale wong Jawa niku nek dawa-dawa kadang rapate seneng Muhammad ngono ya Mat, Durrahman, Abdurrahman, Rokman, Pak Keman. Nah Danghyang eyang, nek bleset Danyang. Bahasa Jawa niku ora kon demit ngono tak tuwapuk lambemu ngarane niku demit. Danghyang eyang Danyang niku wong Jawa sepuh. Anak putune para Danghyang niku takon, "Yang iki dari nandur iki piye apike?" Niki ajeng tindakan mriku niku njing saene napa, Mbah Yang? Lho iki dituturi iku diestokno. Ngestokaken dawuhe para Danghyang niku dawuh diarani dawuh ingkang dipun pundi? Pundi diestokno sebab dawuhe dipun pundi-pundi, mula para Danghyang diarani pepun, pepunden omahe diarani pun punden niku basa Jawa. Nah suwe-suwe anak putune akeh panganane suda, demografi dan geografi wis gak imbang, mula lunga merantau. Nah bareng lunga merantau suwe-suwe kangen setahun pisanmu mulai nggawa oleh-oleh, Yang aku wis sukses di perantauan, sing urip digakno, lho kok isih urip monggo. Lah sing mati disembayang, sembayangi didongakno, nyembayangi ndongakno para Danghyang, upacarane namine Sroda. Sebab upacarane Sroda mulo nek dilakoni jenenge nyadrani basa Jawa, Kang. Sabar iki wis wong Jawa ora ngerti jawane. Wong saiki lho. Nek wong Jawa ora ngerti bahasa Indonesia, ngono rada luwung. Wong Jawa ora ngerti jawane. Lho kathah lho. Bocah saniki njaluk sing alus to le ora ngono iki njaluk. Piye? Blenula. Wis rada nyadran. Ini kan akhiran an iki lah nandhakaken apa-apa nek wis dinggo dilakoni. Katok nek rung dinggo nek dinggo katok. Tahlil nek rung dinggo nek dinggo tahli. Lan mula crata niku nek durung dilakoni, nek dilakoni jenenge nyadran. Nanti kandhani mbah buyutmu rung mati ming pindah jagat kecil ning jagat gedhe, mula merui kaki Danyang nini, Danyang mula basa Jawa lho. Katuke kali Islam teng pundi? Islam niku yang ngulangi aja lali mbah buyutmu mbiyen. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko mburi-mburi ndongakno sing lunga dhisik. Mane wong Islam niku goleane gampang ngono kuburan, kuburane. Lah kuburan kok kon ziarah fazuruha. Mula ziarahku kubur. Lah nek ning kubur dikandani urung mati mbah buyutmu iku. Meng isih urip meng kowe radong. Bal ahyaun walakin la yasurun se urip meng kowe raro. Mula ila ruhi ila hadro hadrati mau merui kaki Danyang nini. Jadi niku basa Jawa iki ila ruhi ila hadro hadrati. Iku lah wong matimu ya gak ono panganan sing akeh cara Islam. Sedekah ono sing akeh. Ya, panganan aja mbok gele kuburane. Panganan dhewe sak kancamu sedekah. Mula srada nyadran klebon istilah anyar saka basa Arab Islam sedekah. Mula akhire srada nyadran klebon istilah sedekahan. Mula terus ono istilah sedekahan, cekak edekahan. Berhubung sing disedekahi wis mati ning jero bumi, mula ono istilah sedekah bumi. Dume ngono tok. Ojo kok bodho iku demit Danyang. Lho, iki ra Jawa. Mulane wong nek ra Jawa ra gampang paham. Wong Jawa niku bahasa Arabe salat nek tekan Jawa dadi sembahyang. Kaya kula mestine syaikhun dadi kiai. Ya kudu ngerti ning kene kiai gak menungso to ana kebo ya kiai slamet, ana tombak ya kiai pleret. Nek ora bakal ketlesut nek iki kiai haji ora ketlesut. Gusti Allah ning kene dadi pangeran ora bakal ketresut karo pangeran Diponegoro ya ora. Mula wong karanganyar dengan apa Gusti Allah sing ngecet Lombok ngono ya eneng. Nabi dadi Kanjeng ora bakal kliru karo Dimas kan. Kanjeng nek Jawa niku wis biasa.
Angger muni ngombe minuman botol mereke apa niku aku. Aku wae ora bakal keliru, tuku adis metu aku wae ora bakal keliru. Wong mriki to lho ana RE King jenenge Honda, iku ora wong Jawa apa ya tumon. Hondamu apa Mio, Honda kok Mio. Mio iki ono kabeh pembalut ya jenengane Suf. Kabeh pompa air jenenge sa sanyu. Sing paling parah ini wong Jawa niku riyaya suguhane kongwan dibuka isine renggi. Renggina kok iku lumen-lumen. Lho ngono ku nek ora paham, ora Jawa. Mulane wong sing angel paham diarani ora Jawa. Ono mantu kok ora paham pisane maratuwane, ya ora Jawa. Lah wong Jawa iku gampang paham. Lemula dengan cara-cara kaya ngeten iki Islam niku dadi kuat. Nggih sedekah dekahan, sedekah bumi. Ana sing ngarani wong kiyaine angger teko dungane Allahumma barik lana, barik lana kok burak-barik. Mula ana sing ngarani barik, barian. Jawa ngono sena. Lho akhire napa? Lah wong sesuk iku ulun ruhani, sampeyan arep nyongsong ruhani sing apik awake diresi. Resi'i kebiasaan resi'i najis resi'i khatas niku wudu kali atus mulo ben awake resik sadurunge nyongsong rohani wong Jawa nek arep poso padus sande ngono iku kok bid'ah lidul cek ora pahammu karo wong Jawa lho akhire sing kaya ngeten niki ndadosaken Islam teng Indonesia niki regeng rame indah. Dan keindahan Islam di Indonesia hari ini menandakan dunia mengakuinya. Bukti di nopo ditinggal Nabi Islam teng Rusia ya wis macet, ditinggal Nabi Islam sing pindah teng Eropa ya pun macet, sing teng Afrika ya ora mlaku, sing teng Cina ya macet, tapi yang di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, musola langgar paling akeh Indonesia, wong apal Quran paling akeh Indonesia. Lho ngene kok mbok lok-lokno arep mbok model kono. Wong sing ning kono wis macet kok arep pindah model kono tiga wore. Rene lho sing paham. Mulane nek ana sing model-model ngono wis rasa dirungokno. Dino kini wong Jawa dijak bakas katok cingkrang ora sebab baru ngono. Wong Jawa kok dijak bakas katok cingkrang. Wong Jawa iki wis beres urusan katok wis rampung. Wong Jawa mbiyen teko Islam kawitan nganggo jubah. Dadakan ra kenek nggo nandur pari. Nek wong nandur pari iki mundur nek nggo jubah kaya ditanduri jubahe. Akhire karo wong Jawa ketok wae klambi syar'i ketok. Klambi syariat ketok akhire ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ora di huruf ain duwene monggo potongo mulo sarun dadi sarung saruan dadi sarungan sampean pengin cingkrang lintingen sing rodok dhuwur pengin mlotrok dono ngono kene wis beres ono innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya meng dadi aja lali sangkan paraning dumat tuwati Jawa akhire rukun tumbuh subur koyo ngene iki. Islame beda wong Indonesia iki beda-beda suku, beda agama. Ya wis melu nabi, nabi ngendikake nek wong beda-beda niku kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati, sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antarane sing mimpin sing lan sing dipimpin. Ya wis wong Indonesia jenenge kaya nabi, nabi ngersake wong beda-beda niku jenenge ra'iyah. Ya wis wong Indonesia jenenge ra'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Iku dawuh nabi. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah kagem warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Lah. Mulane ra'iyah iki nek ngumpul jenenge musyarakah, bahasa Arabe dadi masyarakat. Nek beto paham wasyawirhum fil amri dadi kalimat musyawarah. Sebab sing nata mbiyen ngene iki para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah-wilayah niku sing saat ini kita terus NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sebab konsep ro'iyah urip beda-beda ning saling tanggung jawab. Mulo akhirnya kini selamat.
Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lah tepuk sing banter gak saya sing sungkan. Deniki sing kadang kita gak paham. Bahkan niku mboten mek omong-omong tok. Tapi niku resmi dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan kerakyatan yang dipimpin oleh bahasa Arab kang. Lu kok iso negeri ini negeri tohut iki mesti rapate ngaji wong ngono kuwi. Lamun ngaji ora pate adoh. Mulane jare rencana ngopine kurang adoh. Soalnya nyontoh nabi ning rapate nyontoh nabi le ngopi adoh nek cara saiki. Wis Isra Mi'raj tekan Sidratil Muntaha wi ngawur. Ngopi tekan langit pitu ibarate iki. Ning kono suku macam-macam ning kono lho nang kene. Nah ini lah, ini Indonesia, makanya lihat itu. Oh coba bayang, no, kini ada di Arab, orang Arab itu rumputnya, itu orang umum. Itu sore padu, Afghanistan perkara jenggot, bedil-bedilan sampai saat ini, kini orang Jumatan Raineng, karena khawatir di bom musuhnya. Ini kini jam saat ini, isi pengajian, kalau kekak-kekak, ngotin ini. Apa tumor ini, orang Indonesia, hasilnya apa? Populasi kaum muslimin terbesar dunia ada di Indonesia dan sistem keilmuan Indonesia adalah sistem keilmuan yang sangat luar biasa di dalam peradaban agamane Islam. Tapi iso rukun karo liya nih sebab ro'iyah itu beda-beda agama suku bangsa tapi urip tetap saling tanggung jawab. Soale napa? Sak durunge Islam teko bangsa niki sampun Bhinneka Tunggal Ika. Tenge dadi iki. Mulane sampean oleh iki bid'ah musyrik, sampean eling-eling ngono iku. Iku arep pagawa nanti. Modelmu iku lho model endi? Sing wis mbok conto iku endi? Peradaban yang kamu contoh titik-titik musyrik, titik-titik bid'ah iku sing wis urip iku endi? Ngono disuruh didelokno wong sakniki contone kathah kok. Hizbut Tahrir model ndi? Oh model Filistin ala mung ning kono Hizbut Tahrir merdeka ana Filistin wis gak iso. Model Ikhwanul Muslimin ning Mesir malah paten-patenan sampai ketua Ikhwanul Muslimin jenenge Musri digantung dhewe karo wong Mesir lho kok mbok gorene. Itu kan produk gagal di sana ngopo mbok gorene. Lah terus nek ku nek teng Karanganyar Solo Raya kan larise ora umum model-model kaya ngoten niku. Kulo yo heran ning kene iki laris togel yo laris ngono ku yo laris ciyu yo payu ku empuk opo kene laris kabeh obat palang yo payu lho no ciyu niku lak obat palang tadi ku mikire wong Jawa semprot niku ngono ku yo diombe yo laris ngono ndungo ten kadang kita ini tong sing kire payu iki heran. Popo kok payu laris kabeh wis. Jogja ra patek payu ngene payu kabeh. Muga-muga sedaya barokah. Nggih, Jaten barokah. Karanganyar barokah. Wis, Solo Raya barokah, Indonesia barokah. Sing bar dilantik niku berjuang ora malah turu. Nggih, simbah-simbah kita panjenengan sedaya, masyayikh-masyayikh kita panjenengan sedaya. Ingkang sampun ngrumini to panjenengan sedaya angsal panggenan ingkang sae teng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala benjang kita panjenengan sedaya nglakoni poso termasuk poso ingkang dipun tampi dan kita mlebu golongan tiyang ingkang dipun sebat minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim al fatihah. Bayril maghdubi alaihim waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma afdah 'alaina afdhal 'arifin. Bi hikmatika wa ansurna 'ala rahmatika wa dzakkirna wa nasina ya dzul ikram. Bidzika ya Allah.
Ijalaulatinaturiatina dalam danalil malil khair alibadil kamsun kiamam dzuri melakukan lima mukosidana mukosidana akhir warisukan halal dan benbasian ya Allah abain aumatina masyiq masyiq nujul masyiq jaten masyiq Allah kurang anyar jemu usulih maafurin Allah maafir lahum marhamu maafir maafanhum Allahumma la tahrimna ajrohum la taftinna ba'da maafir lana walahum Allahumma jalan qabrahum radham miradil jinan Allahumma adil ramadhan fradiyah milan kubur minalillahi lana Allah Muhammadur Rasulullah bihaqibna manarji ila rabbiki radiyatan mardiyah wadukhuli fa'ibati wadukhuli jannati ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين terus ini nyuntungo keluarganipun Pak Samsu Mas Duri kemuka nopo ingkang dipun hajitakan sedaya dipun paringi kabul ali Allah kemudian doa wa syifa wa salam al kabul niatin Pak Samsu Mas Duri Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad Purno wedalipun maulidul hasanah ingkang sampun dipun aturaken Bapak Rom Mugi Ahmad Muafiq Mugi estu berkah ilmu nipun barokah doanipun dayani panggesangan kula lan panjenengan sami. Kaum muslimin muslimat rahimakumullah, monggo majelis wonten ing dalu kalenggahan kita pungkasi kita akhiri kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Undhuripun dereken wilujeng mugi-mugi betul berkah sedayanipun kula ingkang kemarin ngaturaken lumados ing tata cara wonten ing pangaosan dalu kalenggahan kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول